Nah gitu. Kalau cacing dia nasi. Nah, repot-repot kok cacing gini ayo. Yang ini nasib wong kan duit ini yang mancing ayo ibu kalau cacing. Oleh-oleh isan. Dah. Terbaik kalau cacing repot-repot kalau utangan bohong ini. Peta maju karena bensinnya bisa. Alah, bawes. Lumayan sampai kayak tuku bensin sampai kayak tuku cacing kok. Kok ini sih beda ya? Alah nasib wong gak nyambut gawe yang ini gitu. Ingin mancing untuk duit. Iyalah. John, ayo. Awak nanti. Cari kau jak mancing, jaluk mancing wiki opo? Sawi buka tang gawe are. Waduh, nek kon gak melok ya opo, John? Gak wis tandang gawe. Aduh tak siapno karung kok loro ya aku. Ayo budal dhewe wis. Aku tandang gawe pake sih an. Mari-mari. Nek ngono selangan dhuwit aku ya gak tuku bensin iki ayo. Aku Lah kan ndak. Ngejawab mengharap cilak kau tuku bensin adakno. Nek utange wis. Sauring kok. Mbok dikoyo piro? Wis 10.000 ae John gawe tuku bensin. Engko apa meneh ngono bae aku oleh rezeki ngono tak sauring kok ya. Ya wis, gak apa ya. Temen gak melok temenan kok. Wis. Sibuk. Ya wis nyambut gawe tok ayo aja seneng-seneng wis. Uripmu. Kok tadi boro terus ya. Bae oleh akeh kok ngono ya. Ora usah udahi. Medhi triko. Ngono kok. Oh. Rambut tawo Pak on. Hilang duit rambut gak tuku cacing wae iki. Bot. Ora kowe. Apa? Nandi. Mancing. Nandi. Mancing nandi. Wono. Ado pokoke. Ayo malah ayo. Sik po sih. Apa? Aku hilang duit kok. Ya apa? Wis aja melok kon ya ono kene aku hilang duit aku. Raimu urip nganggur mancing tok wong kono lho anak bojo. Lah gak nyambut gawe kate gak mancing mangan opo anak bojoku. Kalau penggawean ngono ah. Raimu pancet ae. Ya wis sakjane golek penggawean. Ah rambut tanganku tak kei wis ngono mari oleh mancing. Ya apa? Tuku bensin iki lho, entek bensinku. Oh sik tes lho. Ono gek kene mang lho, marep mati. Mati mang, entek bensine. Oke, mbot gak tuku cacing mbot anakku mah gak mangan. Mangane tole penggawean ta lah. Ya wis, anjir gak nemu jenenge wong rezeki wong, rezekine wong dhewe-dhewe. Ya usah. Nggih, pun. Oleh agak. Ya iki ono. Sik duweke bokong gak. Oh, 10.000 cangel. 10.000 aja akeh, 10.000 ae. Gak akeh ngono tak balik. Sesukno. Iki lho. 20.000 rek. Pak, matur suwun ya. Ya tinggal sik. Ya wis. Nang kalau penggawean ya ngerepotno wong tok ae urip. Baladus tok ae mulai. Nggih, nggih. Matur suwun nggih. Ya wis. Ndongakno oleh akeh engko tak kei engko ya. Ya nang didolone oleh akeh. Nggih. Urip dapur. Angel rek peda iki yo kan. Terus ae. Lho, jancuk digoro ya. Rek, raimu. Oh, beget jene tagrek yo. Oh, alasane antek bensin dadi baikan nek. Kelopo. Ora kirim rek. Dan aku terus. Ada rakimu nih. Tipune maneh kowe. Apa duit ngene adakno. Mun. Hei. Apa? Lho, itu kon direk wong pales-palesan ngono. Te mancing. Melo ah. Mancing. Mancing kendi. Pato. Waduh. Ono uripmu ilmu mancing tok ora suka tiga yo.
takon duit aku. Duit utang. Lah iya rek, ya opo sih? Sing winginane kon aku utang ya ngono-ngono. Oleh ndi sih aku? Ngono Iya, tapi oleh winginane. ndi aku saiki? Lho bensin entek, bensin. Baran cuma mancing ae ta lah Yos. jancuk ni opo. Oh, gak nyambut gawe opo atene? Ya, Anak kalau gak mancing penggawean ngene. Gak mancing anak kemangan opo ngene iki. Penggawean yo angel. Perasa aku winginane anu waduh wis muni ngerawe tok ya lho. Oh heran. Weh. Ya, Paleno lho, mben lho. yo, salah, gak percaya ambek aku. Kok kanca lawas iki gak percaya wae. Mosok kanca lawas gak percaya. Iya tembar anu. Nyaur ngono. Iya, tapi kan Ya. Paleno ben. Ya, Ini- padahal yo gampang ngene, kok angel kalau penggawean. Iki. Ojo Wis, ngomong ya. Iya. Paleno temen lho. Kalau duit iki gampang dadakno. Iki mau budek kae ben-ben ae balekno. Oh, budek iki gampang akal-akalan Oh, biasane ribet. ngene. Wes suwun ya, ganti bensin. Entek bensinnya, tak tuntun sih ya. Iya. Paleno temen lho. Tungan oleh akeh, ya. Raimu ayo ngono tok iso. Ono omae yo gak ono gaene ngene. Arek-arek iki nang ndi kabeh yo. Sekali sepi nih tunggaran. Timbangnya apa-apa. Tak mancing kono ae nututi nggrek. Nggak motor iki ae. Lagi kepencut ndelok aku. Mobil iki. Tuh, tunggu yo iki rek. Ada kewetake kaget ngono. Jam. Hei, Waduh. Kemana kene meneng ae kon. aku itu iya wi. Lo gak jajak kon. Oleh bulian. Oh, wis ora Kono kono nyedek. ya sekene dong lapo. Olah karo Mang. Oleh meloro. Walah, ngene iki ya. Yo ojo nyedek pokoke. Ibu ngene dong, gone dong gak penak ngene ya Ya opo. mending oleh lah iku mah katanya oleh ben reso. Lho aku mah yo lali gak kok senar pisan iki opo iki. Kayak ke biro lho bos. Dah wis. Ya tak anteni kene dong. Lamun mbok ndeni. Wis maju sik kon. Lah wis pano ngene dudung kene gak mancing-mancingan. Atase solo utangan ae kok gubuh. Penting aku yo nyekel dhuwit ngene iki gampang. Karo mancing ya jalan HP nang kene. Iri kok gak mancing ta? Ah wis. Salah seneng boleh yo. Delok kon mang boleh now. Kok wis mang ta mancing itu? Wis mau. Kak kepengin ngopi ta yo? Rono yo. Andi. Rono, bol kopi ta opo dulu Iya, apa aku mancing. mulai. Heh. Lah. Ayo. Yo. Supaya gua pancingnya lali gak kok sener aku mah yo kan. Ayo Bang. Andi. Lah iya. Nggrek mamane nanti jarene. Toleke gak nemono ngene. Oh, brek. Ade, mancing dah. Oh, mancing rek Pak Derek. Aku dhewe nolek boloku iki. Nandi wong iki? Nggrek mane nandi jarene. Sakmene ambane. Nolek nandi ae iki. Waduh. Mana nek kono tidak paranan sih. Habis tuku cacing iki. Aduh. Iya. Nggrek mamancing nandi aku nolak wis sakmene mbane gak ono iki. Nang pucuk kono gak ono. Lho, Mbah. Apa nak? Saban mboten kepanggih tiyang mancing nang mriki kita. Nah, aku iko ya.
Nggih. Sasarno arek telu lho. Oh, Muti-muti sampe iki. lho. Kasih mulai nggak ada opo, ya opo kesasar ya. Pirang dinten panen mriki, Mbak? Oh, pirang-pirang dino iku wis temengane iku. Wah. Opo arek telu ta? Nggih. Iya, bener iku. Kan niku wau kula kan nututi mancing. Teng lapindo ngoten. Iya iku nah. Dadi ne. Ya iku. Kasih mulai sampe saiki. Waduh. Boleh musola ngono iku. Oh musola, sampeyan musola teng mriko. Iku karo dalane iku mbak di sasar-sasarno nang arek telu. Kurang ngajar arek iku rek. Wong tuwek kedolinan arek. Oh, timbangnya mancing gak oleh ngopi nang kono mbak aku. Ono lho, salah. Lho sih itu. Iku lak mbak sing iso ngilangi kok sih kok ya. Iya, kapan ini? Kok sih ya? Ayo. Iku wong apa tenan iku yo. Ya apa tuh? Balik ta? Tak ambil rambut iku yo opo lho. Yo, mau ambil cara rambut aja di barangnya. Mati ya, Bud. Bud. Ini yo, Bud. Ini ta lah. Ini sih. Tak ada nih gini. Iya lapo? Ustaz ini sih. Hah? Ini yo. Ini Tak ada nih. hilang aja. Ayo kan ikut. Lapo? Ini tak lah ada nih. Iya. Baik ku uang apa? Hah? Uang apa anu ku? Apa? Tenan iki. Tuh setan. Ya wong sih. Kok iso ngilang gak sih kok? Ngilang mari wingi ku. Iya ta? Iya. Aduh gitu ngoyo. Baik sampean. Ngoyo cilu. Kok ngomong mbak bae mangku. Gak apa-apa ta? Lho ai gak ero apa? Iso ngilang iku baik. Iya ta? Iya. Iku wong ta. Aku noleki raimu, aku yo kepengin mancing. Yo oh, barek gak makan ngomong wong. Yo lumayan. Lho kok gak ono lho. Lho yo apa? Lho sik. Lah niku lho. Pas saiki yo apa iki? Kayak ku bae lho. Lah niku. Ayo. Yo apa kon ngono iku? Iso gak ono Wong apa duduk mang ayo kon. Ya Allah. Anu ya kandhane gak percaya kon niku. Allah, kul wawa. Allah Kul wawa. Allah akbar. Tututin grek main timbangnya nang omah gak lapo-lapo. Oh, dan dari kau no. Tadi Rena udah kita kalau kau. Kepencet kalau aku mau beli. Dipikirnya gak usah.